Kamu es marah kurung ya mau? Aduh, ngasih keturunan mau ntar terus. Sapi, enak pakan, wedus, tak langgar garing kentas. Kentas sih wes selak udang. Mungkin besok mau. Doanya Andi wedus mau. Mang esok orang ngasih sing duwe rong madang. Apa ndak mulai piye bali ora ono sak iki. Iki wujud ane senene sing duwe kok ono. Gendingnya wetan arah imat truk sore barang digiring tak gelem meneh tinggal makan pitik gendik kurang ngurus wedhus rasa dimtas saya rasa gering gendeng esok esok arah imat gendik anu pitik. Makan sore. Oh, pakane beres iki, Dek. Weh, enggak ra gelem mangan iki. Ayo mangan. Sing gue ngasih lalu mangan. Ragu mangan kok tak tukok nek bakso kowe ya. Tuk bakso sik. Mbok ra ngurusi kewan. Arep mumet. Kewan pedus yang ini digerak ra gelem muleh. Pitik di kokoi ra gelem mangan piye. Tinggal kamu pengarepan ngono kan enteni. Putar-putar menawa bulan. Rampung.